Tatanan ora pangling sing adang ning ngarepanku Gatotkaca Siwa Surta Yudha wawamu cetha kowe wis ngilangi Subasita lan kowe wis ngilangi tata krama nang ngersaning wong atuwamu Parasata Kurawa aku ngerti oleh Kurawa padha dampyak pacak baris mergo arep gawe kisruh negara Ngamarta ingkang disababake saka Durna ingkang dipurasara dening Petruk. Wah, menungso ora tatanan. Apa kelakonan ning kene marganing patimu kowe lansur Pandhawa kudune kowe ngewangi karo Begawan Durna. Nganti bapakmu ya kuwi Werkudara. Saiki ngrombong dadi rombongane Parasata Kurawa ngombyongi karo Eyangmu Durna. Ora gagas. Nek pancen Durna luput Gatotkaca sing ora nrimake babar wowo Lena pangindamu kowe ora minggat saka pengarepanku tak candhak sirama kepuk diadam kelakon ning kene margane matimu Singalena prapting lalis Siwa Surta Yudha mati kowe. Mati kowe. Sambato karo wong tuwa arep wani kowe. Kowe ayah mati aku ayah hit wah pedus sih
Surata. Iya. Untung tak gapit iki kene. Ora trees remuk. Teles e. Mati. Iya. Ngeluh ndasku sih. Biar gue. Iya ha. Ah. Surata lah. Jebul Setyaki kowe uga mapan ning negara Ngamarta. Surtaya apa ta? Ayo. Kowe arep mula sora karo Mitra Bagong Setyaki sing ora nrimake. Wah, menungso ora tatanan. Ora minggat saka ngarepane Prasata karo lakon tinjung angkat nyawamu. Tibakno pecah siramu. Wah! Oh, ngene kowe ya. Oh! Mati kowe. Menungso rapatan. Jar. Ya. Jar.
Oh, mati kowe. Oh, oh, Edan. Waduh. Mati ya. Serta Yudha Ratangling nggih, Mas. Lah iya. Lah iya. Kowe kok ting sirahmu kok ting bedusul kaya ngono nang apa? Waduh. Pejah, Mas. Mati kena apa? Wah. Mboten nginten babar pisan. Petruk menika ingkang ndombengi. Ndombengi apa? Ndombengi menika ngewangi. Ndombani ora kok ndombengi. Kuwi basa apa kuwi? Ingkang ngewangi ndombani kan pun Petruk menika jebul para lancur-lancur Pandhawa. Ha iya aku ya roh, Kak. Lho sampean pun mriksa. Wis. Kok mboten ngendika mboten sanjang kalih para Sata Kurawa. Nek tak kandhani malah durasi da perang. Mungsuhmu sapa? Oh pinanggih kan Gatotkaca, Man. Lah ya ramu kalih. Sirahmu teng penyonyo kaya ngono terus gulumu tengeng. Walaiten. Wah. Pun ajeng tek-tekan nika sirahku napa cengel kula dicekel terus diuntir wer ngaten niku. Wah lorone ora jamak-jamak. Kana mundur. Nggih, Man. Kayak pijet kana. Nggih. Pijet. Kene akeh. Kayake akeh sing do kalah iki kayake Kurawa. Pejah, Man. Surtayu. Oh iya. Kowe kok abuh bun-bunanmu keneng apa? Wah. Niki to, Man. Heeh. Tak kira nek kowe nganggo helm, sampean iki kok. Helm napa? Niki luka, Man. Luka piye? Mungsuh kula Setyaki. Setyaki barang iki nang. Wah nggih wonten. Wong Prabu Kresna niku tumut seba wau. Mesti rak nggih Setyaki rak nggih nderekke kalih Ratu Ndrawati. Ha iya. Ha nggih. Mungsuhmu Setyaki, Man. Kula nyaut gada mriko nggih nyaut gada ning pas kula lena leh dheke nyaut wekasan kula ora ngerti sangkan paraning bilahe gada keprok wis ora kula tar wekasan bun-bunan kula abuh sekana mundur nggih tambake nggih golek aranda lho kan ngijapi ngono kan ngidani bun-bunanmu kok mari kan sampean ku sing anu ora. Iki sapa iki sing urung maju? Kayake mengagi ana wong loro sing maju. Lha, Bang. Durmagati. Lah iki. Kene maju kene. Lho iki juga. Lho kula niku jeneng diparingi gawean kok pun ajeng tancep kayon niku lho pripun? Ora ana wong arep tancep kayon nggih. Maju, Man. Ya arep maju. Maju. Wis ngerti mungsuhe. Jrek. Mungsuhe sinten? Mungsuhe ora ana liya anak-anak Pandhawa. Alah, lha kon ning ngladeni bayi-bayi. Setyaki ya eneng. Nah, niku kula lawani, Man. Lho. Kowe ngremehke anak-anak Pandhawa jare ming bayi-bayi. Lah nggih. Lah niku anak Werkudara kabeh. Kamu kok Werkudara men ngelombong kula apa kok? Werkudara niku tak men ngewangi Bapak Durna to? Heeh.
Lah kok anak-anake malah ngepluki kulawan niku kalepe pripun? Ya mesti ana sim komunikasi ana apa? Sim miskomunikasi. Lah sampeyan ning ndika iso dipikir lho lameng waton ngomong. Arep maju. Mboten. Lho jare kok kowe wis gawe tato barang. Tato niku lak gambal man ceni. Tato niku ceni. Ceni ningan ceni. Seni. Nah niku. Oh ampun kula tato lengen kula ngenten iki copo sing wonten kalih kula. Oh ya nek ora enek sing wedi, ora enek sing wani karo kowe ya kana maju kok. Lah mbok wegah. Wis tatonan barang ngeten nggih, Man. Tato niku senes cimbole wong gentro, wong bedagalan, wong medeni niku mboten. Ning kula niki nato lengen kula mlego kula ceneng kali gambale, Man. Oh, nggih. Terus kula abadikan teng kulit, teng awak kula. Oh iya, kek arep maju. Mboten, Man. Mbok yakin kula mboten aja maju kula. Terima bobok mawon kula niki. Mungkin bal gola-gola ajeng tumut mboten sampean. Nyanti, teng alas purwa. Aku arep ngopo wong tuwa kok arep tojak rono kene. Lho, mbok menawa sampean butuh nomel, wis nah. Kowe ning kono ki ra kena neka-neka. Nggih pun. Nderekke nek arep rono nggih. Ngeten niku. Pila-pila kula iki nek arep pulang malah dipenging ngoten lho. Iya ya, ngemane-man tenagane sampean kok lah. Yoga-yoga cemene wis do kekecelan kabeh. Apa? Kekecelan. Wis sak geleme dhewe ora cit. Kuku kula wonten dawuh, Man. Weh lah. Prai lehmu manjak. Prai. Maju perang. Nggih. Mumungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Gatotkaca Antarja Antasena. Malah tak sawang Petruk mau kaya ya melu ngepruki Kurawa. Lho. Sampeyan niku dadi pengarep ora iso menehi contoh sing apik. Ora iso menehi contoh sing apik piye? Sesampeyan dawuh karo Kurawa kon maju perang ning Kurawa urung tau ngerti tandange sampeyan. Terus karepmu aku kan maju perang. Lho lha nggih. Ya. Ning nek wis aku maju perang nek umpama aku menang kowe maju lho. Lho. Mboten ngaten, nek sampean menang nggih empun. Lho kok wis piye ta? Nek sampean menang nak Kurawa nggih menang kabeh. Wong sampean iku pengarepe Kurawa. Nek kon nyontoni aku perang ya ngene deloken tandange lekmu iki le. Ora tantanan ayo ngamuk Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Ilangke dadi Petruk kaya dandan cara Antasena iki karepe piye to? Wih, mantap. Ngelah. Cit, nenon. Delok ana wong edan ngene. Tandangi, Man. Ana patih maju perang. Ana. Ayo. Palaran kok cakepane wong ngiris kopat. Lha iku sik tau ngiris kopat piye?
Paman tung bok apa wertaning dedalan ning dalan akeh wong mati sing diwadhake wong mati kuwi tegese kopat mati keneng apa mati suduk sarira kopat dirajang tugel tel dadi loro suduk jojo prateng gigir tugel tel dadi loro sukmanya ilang kopate dijipuk raganya terus kalinting ting klinting mengari janure kuwi ming ada-ada cakepan wong ngiris kopat kok dienggo nantang karo Petruk kantong bolong jalan asem kira tak kira aku nganggo palaran cakepane kae mau ki tak kira nek aku wis sangar anu berwibawa. Jebule kok ming diwerdekke wong ngiris kopat. Iya. Dikira aku wedi karo kowe. Yo. Kan ndangi cara piye kowe? Nek manci wae mung saku apa dilakoni karo dapuramu? Iya. Wah, kok ya lena. Ngarep ngladeni tandange Patih Sengkuni. Yo, nang kene. Petruk mungsuh Patih Sengkuni. Pelak gamelane pelak. Ngene kok ora. Ya. Apa dikira aku ora wedi mungsuh dapurmu. Yo, ning kene papan netar kadang kira-kira Petruk Patih Sengkuni sing mati. Ya, tak pestekke kowe mati dhisik. Ngene iki lewat nyambut gawe iki. Ruwet sing nganggo sandangan satu ya kowe. Iso ngantem ora jane ya. Yo. Beset aja sih. Beset piye kok gedang ora. Ayo. Yo ngalah yuk iki. Nah iya. Ora manut senengane ora sampean ki dadi pengarep kok ya ora. Agak jadi cetati. Ora cetati apa? Kowe dadi pengarep kok senengane sak geleme dhewe. Kurawa ki diajari sing apik-apik ora kok ngajari ngisruh negarane wong. Tak giyeng. Alah iya.
Sengkuni karo aku dhuwur aku aku njuk ngapura. Usuk dumuk-dumuk. Nerancak karo wong tuwa ora. Sampeyan iki dadi pengarep dadi patih iki sing iso mene patuladan sing apik. Ora kok sak gelemit dhewe. Terus nek ceklek gapite aku ora tanggung lho men. Mangsane apa tak ijoli gapit pring. Wah. Pring. Heeh. Mangsane apa patih kok sak gelemit dhewe ta. Giyang-giyang aku ngono. Petra aku njuk ngapura, aku njuk ora bali ora. Iya. Werkudara kan, Ndara Werkudara kan. Mange wangi arep diapur murasane apa? Iya Petra, aku ya gong api-api. Tahan wae. Giyang-giyang. Werkudara. Durna bapakku apa? Deloken kae. Oh, deloken. Kahanan negara Ngamarta lek dadi morat-marit kaya mangkene. Wah, edan. Mesti wae iki pokal gawene lancur-lancur pendho. Sing padha bali lho mergo ora gelem nak dawuh ngrangket wedok karo Bagong. Wah, menungso ora tatanan. Werkudara. Apa? Werkudara, sawangan kridane bapakmu. Ora-orane mengko iso kalah musuh anak-anakmu. Deloken wong tuwa bakale unggul samu barange. Yo, Pak Sawang kaya ngopo kridamu? Mengko nek ketemper yudamu Werkudara sing bilani. Oh. Anggepe apa? Manus maning jajalan strukaning boleh strayoli binatang. Menungsa ora tatanane. Oh, antase antar jekatut kaca kowe musuh mbahmu sing ora iso menang kowe. Satu mulut saya yang kiri dan kanan. Mulut kok kiri kanan dah. Mati aku, mati tenan iki. Aduh. Aku temu Siti Aki kok kaya ceritane Genzi karo Seri Jawa. Aduh, sepelan lawas iki. Werkudara. Arep ngapa kowe malang krek arep ngapa kowe? Ayo, iki tangane kek ngantem aku. Tuk ngono. Gage. Wong tuwa apa bocah? Wong tuwa ketemu sing luwih enom. Kudune kowe gelem ngandhani karo aku ben aku rasa gelem dhewe. Kowe ketemu karo Setyaki kaya-kaya ketemu karo Bathara Yamadipati. Aduh, kok kathokku teles ya iki ya. Tuwek ngompolan. Wis lumrah. Ayo, Kurawa. Gelem kok pringgake ben ora mapan ing Ngamarta ora? Gawe kisruh kanan Guru Ngamarta Setyaki sira atrimake. Nek kowe ora trima aku ya ora trima. Podho.
aku batu tulung ngene. Aduh. Sabar. Iya. Sare. Sare, turno bapakku sing sare. Wong edan ora. Wong edan ora wong tuwa kok simi. Nangis ora meneng-meneng. Ngopo? Setyaki urku ora, Setyaki. Ngopo Setyaki ngopo? Bungkek ngopo? Wani karo kowe? Wani kok. Aduh, monggo aku ki wayang silian. Sprene orang tak balik-balekke. Ngene aku rusak piye? Ngijali ta iki. Untunge gapitku cor-coran. Nah ora ngono ora wis coklek wingi-wingi. Bungkek opo? Iya. Bungkek karo wani karo aku. Bungkek aku diajar karo Bungkek. Aku diantem karo Setyaki. Wah, edan. Rumangsane opo? Bungkek wani karo Durna bapakku lakon mati sing aku. Setan ora. Werangkudara. Oh. Ya bener kowe melayani Bungkek, kowe melayani Setyaki. Aku terus tak banting sakeleme dhewe. Karemu piye? Aku gendangen. Aku nek ora tau gendang modar tenan musan anak Pandhawa. Yo. Aku gendangen. Aku gedang buri. Setyaki duyak. Yo. Rumangsane apa? Anak-anak Pandhawa do gleleng-gleleng tumae kowe ngewangi aku. Aku iki dikeplak karo Petruk kok aku ora tau pelan-pelani. Setyaki goleki diuber Setyaki diuber. Yo. Kok kaya mau mangku ngidul kok mau. Aku ada anakmu barang digoleki lho. Iya. Anakmu dikandani sing apik-apik. Aja entuk mulasara karo wong tuwa. Muri. Lemu balik telat. Kowe ning kowe tangkap Sasmita kowe apik kowe. Ora wangi Setyaki ngeplak cengelku. Duya. Tiwas duyang ngidul sepur Setyaki mlaku ning ngalar. Lagu dhewe ora. Duya koyo mayune banter banget mau. Iya. Duya, ayo Duya. Muri. Sapa kae? Wah. Gatul Koco. Duya. Duya. Aku menenge nek Mbak Susoni. Nah, ngene madem mburi dadi aku ngerti sapa sing nguyak. Iya. Ka Antarja diuyak. Werkujar ahop. Apa? Aku krungu krusek-krusek ngono. Krusek-krusek apa? Mbah.
nang nggon woh-woh. Ayo wis maju wae lah. Werkudara hep. Ngopo? Krusek-kruseke ngetut ke awake dhewe. Werkudara Setyaki. Telat kowe wis minggat Setyakine. Iki apa meneh iki? Werkudara gagas kaca. Kadang kaca wis lakon ngeplake mau. Aduh, siapa iki? Iki siapa iki? Sopo? Mbah, kudungan kresek. Kudung kresek. Mongko nganggo mantel. Duya. Wah, kucluk. Kucluk sapa? Antasena. Duya. Siapa iki? Iki apa nih iki? Iki barang apa iki? Aku watu aku. Werkudara. Apa? Awake dhewe ditutke watu awake dhewe. Dipelani karo watu. Mbok menawa iki pusaka kadewatan iki. Yo. Apik. Sik kok watune kok iso ameng ya? Sopo? Bagong, setan ora. Duya. Iki kok bocah-bocah kados sakleme dhewe ora. Antarja ning muri. Duya. Gadot kaca. Setyaki. Antarja. Bagong. Iki apa iki? Aku ora sampean digendong Werkudara aku iki. Sampean ning guyu wong tuwa ora. Decune. Pripun Kakang Durna? Kurawan kok penjalin. Nek pun nekuk penjalin nggih dijahit. Kok dijahit sampean iki sik. Apa kok terus sampean arep njahit? Kurawan kok penjalin. Werkudara kok jae wis kesel ngayame kalih kula. Makane, Mbah, sampean dadi pendhita ku sing jujur wae. Ora gawe apa jenenge yane ya. Ngono. Weh, kowe ya padha dene le cangkem elek, Deng. Kok yane yana ya wah. Kemangsane apa? Dadi pendhita sing apik wae. Kowe barang ki satriyane, sengkune kowe ki patih, tekan negarane wong kok jak-jakan nanggepe patih wujudanmu. Aku njuk ngapura. Aja njuk ngapura, aku njuk ngapura ora sinun mesti anu ngamarta kae. Negara ngamarta dadi kaya ngene kanane mergo dapur-dapurmu iki. Menungsa rupane kaya dares kok diopeni. Panjenengan mriku sesembahan kula. Panjenengan mriku eyang kula. Menawi mboten saged nggadahi patuladan ingkang prayogi sak mboten-mbotenipun sampun ngantos damel rusuh kawontenan negari Ngamarta. Iya. Aku wong tuwa malah mbok dunung-dunungke mbok
kandhan-kandhani. Ya iki. Nuwun sewu. Kula wantun kan panjenengan menika awit panjenengan nggadahi kaluputan. Iya. Aja. Wong kula arep kukur-kukur kok aja. Piye, Mbah? Kayake kowe bose. Ah ya aku. Sing duwe gamelan ya aku Mangsane apa? Sampeyan tekan negara Ngamarta ora kena gawe kisra. Ora. Petruk karo Bagong ku ya wis men. Arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimari Masada ya wis ben wong sing butuh kakekne Semar ora kok Petruk karo Bagong dhewe. Sampeyan iki ngapa? Setia Kitipate. Ketek anyaran kok ya iki. Kurawan kok mencari Kitipate. Nggih. Piye? Sampeyan nglabuhi angkara murka entek-entekane ming kewirangan dhewe. Ha iya to? Bayi ngerti apa kowe? Lho, ora kok perkara bayi ngerti apa, nyatane manuver iki mau sing gawe aku. Durna nganti nekuk penjalin lho, kepesing-pesing le mlayu. Oh ben. Ora kok ya ben. Sampeyan iki kepeksa. Sampeyan kepeksa asline. Muni ya ben ning atine ora sah ngono ya to. Muni ya ben ning atine ya wis ngono to. Hati-hati. Aku mung weling, Pak. Aku mung weling. Aku ki ora menging bapak meguru karo sapa wae. Ning wong meguru kuwi mung nuhoni marang paugraning tembang. Lamun sira, Pak. Anggek guru kage. Amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabake. Dadi wong arep meguru ki kudu dipilah lan dipilih. Bayi urung tau meguru. Reka-reka ngandani wong tuwa sing wis kuliyana meguru. Arep nyanti kowe. Uyuh. Nengane ora. Kang, apa Dimas? Iki Pandhawa padha prapta ning Karang Kademel. Yo, karepe Dimas Antasena, aja ngasih suwung, Kang. Bapak lagi wae kae. Kaya arep sumusul ning Karang Kademel. Wah, lho. Negara Ngamarta aja ngasih suwung. Lancur-lancur Pandhawa supaya ning ngrondane kana negara Ngamarta, Kang. Yo, aku manut karo Dimas Antasena. Ayo. Gece wali gece satat setan wali kubra lah menungso ratatan ana wujudaning satriya bagus tanpa cacar ingkang mlebu ning wewengkon wana kene mara mandeka mara suwingira mara arep pitakonan karo kowe aja mati tanpa aran sapa jenengmu Gus
yen to takon marang aku iki ora duwe jeneng. Lho wong kok ora duwe jeneng ki piye? Dudu jeneng nanging kekasih. Oh ya. Sapa sing dadi kekasihmu, Raden? Takon marang aku kekasihku Raden Arjuna. Ya aku iki panengahing Pandhawa. Wah, butane cenanangan. Satri gumunung wis. Kowe panengahing Pandhawa lho. Ngerti ya? Aku iki bangsaning Bajil Barat. Aku wadya balaning Sang Pandhawa dari Durga. Pandhawa ibu Bocah Sukerta. Ngara tumungkula kowe tak pangan. Gandeng Bocah Sukerta kuwi diwenangake dipangan dening wujuding Bajul Barat mula tumungkula Gus. Kowe keduga bisa nguntal marang Raden Arjuna waton mus gumlundung mestakane panengah Pandhawa yata laruta saking kutha sang guru kula yen tan mutusa Sang Sri ngolah dalah raja sadu sabar ke pundak serampati lang nyawamu minggat kowe wah Wejan minggat kowe
karo wong tuwa ora bisa tata krama ning endi dununge anak teka sak mengko aku iki wong atuamu lah kok teka dadi delangap-delangap ucapmu ning ngarepe wong akeh. Ndara Eden wujuding sukmane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Pindawarna teka ambuhe kagila-gila. Mengkirian sampean nek ngerti pengapesane wah mengke sampean getun Setyaki terus Ndara mandi lagi wah udut jatahku kok ya iki. Apa kowe arep udut grendel kaya? Wah, lah saudut-udute nek ngono iki. Saudut-udute kalu. Nggih. Udut kula grendel durna niku. Timbale Kang Raka. Sapa? Kang Raka Madukara. Nyadong dawuh Kakang Mas Yayi Setyaki Priwut. Apa kira-kira si Adi iso ngundurake sukmane Kanjeng Prabu Pandhu Pindawarna mangsu iki niku mungsuh kula niku.
Waduh. Setiaki meneh Bali ya. Bali aku bali Ora bali tak sabut kowe pecah sinamu. iya aku bali Kakang Bulan kok menungso ora tatanan. Semar kon murungke lembangon kayangan. Puntadewa kon masrahke wujude pustaka Jamus yang jiman Kalimasada. Modar. Sing ora nrimake malah tasawang suwegene Duryudana kakangku. Wah, Baliyo mundhak kesapu mbarat dening aku kowe.
Wong. Purna gatining ceriyos jeneng sela ager-ager wah ngawur Semar ngene mater kali sesonderan hapurnta wonten lepat kula satri gumunung mangrembak ing wadya Antarja mijil Antarja bijil ngawur iki ora matur nuwun Ndara yo pun kasembatan napa sing kula gayuh mung warisuka nggih sesuk ajeng nanggap Lorenza sakarepmu nggih matur sembah nuwun gegayuhan kula niki saged kasembatan menawi para Pandhawa. Ingkang keduga sak biyantu kaliyan lekasipun Semar. Wusana panutuping atur kula menawi kathah lupute, kathah kirange sak kanca kula, sak rombongan kula, sak anak-anak kula saking lalatan Jawi Kilen. Kula nyuwun lumeh bering sih samudra pangaksami. Padha-padha Semar nggih. Jer sedaya mriku sampun kaleksanan lan dalu punika mugi saged ndadosna berkah lan barokah tumrap kulawarga agung Bapak Misidi sak kulawarga. Yo. Usana panutuping atur mugi-mugi sak pangker kula sak rombongan warga ing mriki utaminipun kulawarga Bapak Misidi tansah pinaringana rahayu wilujeng nering sambi kala nirbaya nirwikara tepi saking rubedok adohna saka bebaya. Panutuping atur slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing nonton tanggapan, slameta sak kabeh-kabehane. Matur sembah nuwun Ndara dipun tutup kalining Guthaka Ndara Werkudara.